€985.000 amal jariah panjenengan sedaya wonten Idul Adha menika tahun 2002 985. Sandelat. Cek. Sandelat. Nelo, Galingo. Boleh. Loro kan? Loro, tunggu. Anjing malah ada sakit aja. Anu. Cucukannya blek. Sengak. Dua. Umpan Melayu. Satu dulu. Lah, pada urung Melayu. Urung. Lah. Tuh baru duren lo. Info ngap, segel dong. Ter. Kilo yo. Hey. Bayo. Lah ya. Apa lo kuwi? Kene ra seram. Nang, bisa, saya tahu. Karena kita loh. Bocah ono to? Rada cepet lho. Dekno lho. Letek adoh lho. Alah, raek. Jalan. Piye iki muni piye? Sekian, terima kasih. Minal aidin wal faidin. Ayo mleh medhun kok. Panitia. Ajake sing larani ndang ngalih belah sisan ye. Lah wong metu.
Rasakno tok, rasakno tok ya. Kameramen iki teko kene to ya. Yung, neng. Ayo. Tongkas back. Kelas. Tunggu rek kok. Wis. Oke. Single dong. Monggo panitia ingkang lengkap sarapan dhisik. Iki pun sae mlumpuk enten mesjid.